Pak. Mbah dhewe. Yo ngalah. Duwe bapak repot heran. Duwe sapi loro, menyek pisan. Awan-awan ndak pengarit. Kene mangan sedina ping pisan, kadang gak genep. Ngono ae sapi sedina mangan ping 3, ping 4. Sing kok ngeritne yo aduh piye le bapak iki. Wes, jane anake aku apa sapi iki jane. Wes. Sopi. Goware sukete. Nah, enak udan belas sih, peh. Endi lagi? Wah, daiki. Tuh kan gajah lemu-lemu ini. Mau warna begini ketok ya. Babati ae. Nek sing duwe apa ora? Sik. Wah, aman nih gimana? Aman nih. Tahu apa ya? Babati ya wis. Wis, gendang tahu sangsuan. Selain wonge buyar ya. Tapi ku penting dang waret, dang lemu, dang didol kita ngurapi. Oh, nah wis. Tuleran lagi masalah. Wah, masuk tepak dan mening. Dan biyah, mungkin orang-orang ya biyah. Yang penting wis sapi ku waret, lemu-lemu, kena kita ngurapi sesuk. Lah. Dan tepak. Mening. Yop, elengo, kuwi untuk ngonanmu. Aja mbok babati. Sapimu mati malah engko. Lak kowe petuk wong nggih dipateni. Mergo gajah tok iku mati ya rugi. Yop, ra usah mbok rungokne wong goblok kae. Jembok rungokne wong kae. Wis, lak kowe gak babati suket iki bakal sapimu malah mati. Tambok pakani lu keluwen kalau bengok-bengok. Wis ora usah mbok gugu. Wong elek kuwi ora usah mbok gugu. Wis terusno. Wis terusno. Yo. Wis to lak tak kandhani manuta. Aja manut wong kae. Wong kae wis to ngapusi tok isine. Kagak percaya wis dibuktekne ae. Tapi saiki tak kongkon kowe manuta aku. Wis ora usah ngeyel, manuta aku. Yo. Wis to manuta aku. Wis to bakale lak kowe manut aku, bakalmu uripmu makmur. Tapi lemu-lemu. Sapimu. Biru aku nanti. Wis to manut aku. Yen agak manut aku, sapimu mati. Wis to tutupno renek wong kumpungan, renek wong lho. Wis to renek. Wis tutupno. Wis. Gandani sapa? Babati ngono. Arep piye ngene? Jangkrik apa oke? Layu. Kowe nyapa, Gang? Mbah. Sama arep nyapa to? Arep nggawe peda lho. Undang Pak Wangi. Masa tambah mbah dhewe ae. Undang. Malah tambah resik malah tambah lecet lho. Alah, Ket mau to nggo, Mbah. Ket mau, Mbah. mau, Mbah. Oh, alah. Ribone perang. Dhewe to? Heeh.
Gak usah. Sik, apa? Arep ini ngene. Beda sih. Ini bragol kok iso tanggah penak to amor aku. Beda karo amor peking. Nah, dhewe peking. Sing mau Diwangi tim Hah? tiba Kang. Sing cacek nang dadi wong iki. Galak men to, Mbak. Biasa ngono lho. Anu teh Iki jar kopi ora mbah ini ya. Alah rombulo. Rombol aku piye? Kes ora kamu tuku. yo kes salah, Pak Mana? 20. Semana 20 yo enteng to. Rombol cilik. Yo pulau gede iki to. Orang cilik ya, itu gorengan tok. Mbah sing bener iki to. Ya sak kan awak-awake no. Walah wis. Sing popok ngono lho, rumah aku banyu murah ya jejer ya. Kamu lak gerujuk. Ngalah ya nenek di rawu. Wes. Oh, he. Mbah kita iso ilang tekan. Wah, dia diwangi. Wah, ngono lho. Sing cacek mau dadi wong iki. Lu iki kandangmu sowi lho dia. Iki ora. Lama neh ngono lama iki neh. Alah simakno 20 juta ya Enteng menang ae, Mbak. Beres. Iki mari tak ibokne barang ya. Kapan? Wah, enak uangnya pernah mau. Ya Allah, uang pernah. Woi, tolong woi. Ya ora rene rene. Gila, tolong woi, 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 tolong woi. Ayo, ayo, gimana? Cakep. Masalah. Tolong cek tangan lo. Asal. Bang. Ya, aduh. Piye lo? Bae tek koyo kene bae. Cok! Aimu. Kok dilepone ben itu sekene. Mesin kamera ini pira hargane, Mesin? Mas aku ora urusan gaya. Action. Cut. Action. Aku apa sapi di sini. Cut. Dan itu kok berarti ngarep piye ini. Pangane kene. Cut. Ayo, gimana? Cakep. Masalah.